Arep imam kuwi genah. Sapa sing ngundang bocah koclok niki? Bocah koclok diengkulmu kita. Kok iso ning ngarepe imam tegese nek ning jabane masjid. Jabam diengkulmu moncrat kuwi. Ning ngarepe imam. Ya paling tidak iki ning gurine imam. Loh, goblok gurine imam mesti cagak kok. Sewengah kowe. Ora tau ning masjidku kowe. Lho, gurine imam mesti cagak karo bet kowe iki gak mungkin iki manggok ning ngarepe imam iki gak mungkin. Imam iki ngarep dhewe. Loh, ora sapa sing ngomong. Lha iki imam anake Ahmad kok. Imam anake Ahmad genku. Kuwi budale mesti karo aku ning ngarepe dhewe ning buriku. Buka cah goblok. Imam manggone ning ndi? Lho ning buriku. Maksudnya imam sing mimpin salat lho jenenge imam. Loh, gopur nggon aku goblok. Sing ning ngarep dhewe ta? Sing mimpin salat lho. Sing ning ngarep dhewe. Ya. Jenenge gopur gen aku dudu imam. Imam buriku mesti. Lah ya gopur sebagai imam. Loh, duduk ngawur. Gopur ya dadi gopur ora nek gopur dadi imam ora enek. Ya seneni Ahmad no goblokmu.